udu mesti pikirane. Ah wong ora ya nek ora. Berarti aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nganggo sabuk? Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Ora. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasongan. Tergantung lawane, nek lawane marai mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marai mangkel iki aku marai mangkel apa piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke kon nyokot kawat, terus dunekke nangka blonyah. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur, Pak kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Lah aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh iya, ya wis wedian Tatin ngarep nganggo lendang. Wah, jan. Wah, piyai kok kaya ngono lho. Wah, rane. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasongan. Ora iso to? Kon ngalem sithik ngono. Iya, ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki saiki rasa ya rasa dial bentuke apik ya aku le ngalem wah Tatin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasane dasare mbute wa. Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya litening. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Gah aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki iso disingkat ngene kok. Nek nek mbutmu waletmu ning iki rambutmu dawa. Sritenan nang pasir. Mu waletmu ning iki rambutmu dawa. Aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya rambut letmu ning ya kulitmu kuning. Ah udu mesti pikirane. Ah wong ora ya nek ora. Apa? Pikirane. Ah wong ora ya nek ora. Berarti aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nganggo sabuk? Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Ngandel ora. Ayo padha karo ki ngembake kaya iki lho. Buta sing pinggir iki lho medun. Iya. Maslek ngono. Padake bulldozer ya. Bulldozer ya malah dikukup Pak Joko. Iya. Oh nggih. Pak Joko ki pemborong kok ya. Ayo sing apik ning nganggo lendang sing kono dislampirke nggon tangan. Nah. Slampirke ngendi? Ayo kono kuwi nggon tangan. Slampirke kene kudune iki. Hah? Kene. Ora iso kok ditumpangke tangan ngene iki lho. Kaya si nek mbokku mbiyen slempetke kene ngene. Eh ora slempet-slempetke. Lah piye? Aja lendange sing dislempetke. Lah? Apane? Kebayake maksudnya. Yo tene jengat-jengat ngene kebayake. Ah wis, ngono wae apik ngono lho. Ah. Piye kaya gorden? Apa? Gorden. Ora, ora kaya gorden ora. Kon nyokot apa mau aku? Kon apa? Kon nyokot apa? Nyokot pesine ae lho kan. Pesi nggo nanti. Wesi nggo korden kae tok cokot terus kordene rek-rek rek. Ora sak cendilane po kon nyokot. Rasa keloro-loro to, wong kok senengane keloro-loro lho. Lah yang liya-liyane do dialem lho, apik-apik kabeh. Tiwi apik, Ika apik, Lisa ki tekan aku kok kon nyokot kawat ki maksudnya piye? Ora kawat, wesi kae lho. Lah iya. Korden ki ora ana srekane suka wesi ae to, rek-rek. Akeh wesine tok cokot, kordene dipasang ning ngisore dadi ki malah rek-rek rek. Dadi kaya leak to. Kene ngakori nek kaya leak. Iya. Iya, Mbak Tatin Lestari Handayani. Iki sinden antagonis. Oh iya. Ya ora, aku jane baik hati lho. Apa? Jane baik hati. Baik-baik di jalan kok ora baik hati. Iya. Oh, ngono kok baik hati ora. Lah aku tergantung lawane, nek lawane marai mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marai mangkel ya aku marai mangkel apa piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke kon nyokot kawat, terus dunekke nangka blonyoh. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur, Pak kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Lah aku ya piye nek ora nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh iya, ya wis wedian Tatin ngarep nganggo lendang. Wah, jan. Piyai kok kaya ngono lho. Wah, ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong. Ora iso to? Kon ngalem sithik ngono. Iya, ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki rasah. Ya rasah dialem. Engko iki ya ya wis gek anu nembang. Oh iki mau ana pamundutan. Ya. Ning kowe nembang sik iki mau ya ana pamundutan nggo kowe. Ya. Napa? Sesideman. Oh iya saka Mbah Hadi Sena. Oh nggih. Tasih doli wong. Liwunge isih ana dhewe. Lho kowe bengi iki krejeken akeh kok, Din. Ki nek ora percaya ki dititeni omong aku ki engko ndak dikira aku gawe-gawe. Iya. Ana sing transfer, ana nyuwun kutut manggung sing nyekar Mbak Tatin saking kula. Oh iya sapa? Sik tak golekane no. Mas Ferry. Ferry sapa? Ferry Suranto saka Bogor. Oh iya. Kirim nang rekeningku 1,5 juta. Oh iya. Kon nembang kutut manggung ning karo kon mabur. Wah iya. Lah aku ora ndek suwiwi lho. Eh mulane wulune ditukulke sik. Aku anggere tukul tok kerok dadine. Lah yang ngribeti kok ya. Ayo. Heeh, iki lho ora percaya wis ditransfer iki. Minta kutut manggung nembang Mbak Tatin saking Ferry Mas Raden Ferry Suranto. Oh kelingan aku. Biyen taun mbariak dhewe ning Tangerang yang sering nanggap di dari Sekretaris Negara Seknek Sinden Tatin Pak Suwun. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Kutut manggung nek dadine pleci piye engko? Ora apa-apa, sing penting ana sing nyuwun kok. Ning kutut manggung iki penake engko gara-gara. Ah, engko gara-gara siap kutut manggung belajar. Ya. Matur salam kagem Bagor Brand. Oh iya. Oh, sing salame ora bae. Mas Trisna kuwi wartawan RCTI kuwi. Sesuk sapa ngerti kowe diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae. Silet. Sinden antagonis ya. Monggo. Nggih. Sugeng dalu Pak Seno nyuwun lagu saking kula Nuryanto Karangrejek tukangipun Pak Joko Laksono. Lagunipun nderek. Ya. Ya lagune nderek ya dikeki apa ora ya nderek aku pokoke engko ya. Monggo. Ki tembang sik sesideman sik. Nyo, amplope. Aku nek ro kowe ora wani. Saiki wis apian to. Wah, wah, aku kuwi. Biyen aku ro kowe apian lho, meng kowe iki ra niteni karo aku nyo tampani sik. Tampani. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Kok iki maksudnya piye? Heeh. Wong Jawa ki mung disingkat kok. Apa wae? Nek kowe iki bentuke apik ya aku le ngalem wah Tatin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasare mbute wa. Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Gak aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki sok disingkat ngene kok. Coba nek ana wong anu kae. Ana. Enak. Apa jenenge iki? Enak ora, Pak? Naknan. Ah, oke lho. Naknan, Bu, iki masakmu naknan. Enak tenan. Lah nek mbotmu waletmu ning iki. Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya rambut. Letmu ning ya kulitmu kuning. Ah, udu mesti pikirane. Ah wong ora ya nek ora. Berarti aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah ngapa? Apa kuwi? Ta Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nganggo sabuk? Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. So wae. Anu cangkeme elek. Dalange njijiki. Kowe kuwi jijiki. Wong aku nek ora diwaraki ya ora, aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. Mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku menimbutmu wae, rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Ayo, ndas kenceng ya mlorot ya piye? Ndasmu tos. Apa? Ndasmu atos. Ora nek ra atas ya piye tenan ndas kok kiur-kiur iki. Oh, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Ngopo? Awa. Lah saiki nek dipikir ndas nek ra atas yo piye? Kemucoh kok soalé. Apa? Cangkemmu trocoh. Loh, saiki nek sirahe ora atas lho nek ra di ra ono bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ah iya, mosok sirahe atos gulu sirahe empuk gulune atos lak ya. Ayo dibawani sesideman. Wiwitane anderek sang pekek Bathukmu mbar. Apa meneh? Bathukmu jembar. Ora ya. Oh iya iya semono kok. Rasah dibales ya wis ben. Iya. Pria marai lali cakepane to. Aku pikirane limuceng wae kok. Heeh. Pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Bentara terus Bentara terus ngayung yun. Putrane pira Mbak Tatin? Siji no. Oh. Kuwi napa mon di anak loro no aku ora iso mbayangke. Ngapa? Nek pas hamil awake mesti saya njebluk kae. Gedhe banget kae. Iya. Bojone nek ngeterke nyinden dadak nganggo tosa. Iya. Kok nganggo tosa ngapa? Ayo bojomu nyopir kowe nang mburi ngapleh-apleh kae. Gek kena angin kene. Ya. Sampun. Dene iki ana turung ngaturna Pak Lurah nek ora ana ahli warise. Ya, sapa Mak? Iki aku di WA karo panjenengane Pak Untara, alamate Klampok RT 15 Trip 2 Giri Purwo Purwosari. Oh iya. Ki isine apa? Pokoke panjenengane iki nandhang gerah. Ya. Gerah terus iki WA awake dhewe ya. Oh nggih. Difabel utawa cacat. Oh iya. Ki kepaleng nglonggarke rezeki awake dhewe kagum panjenengane. Oh iya. Nang Iki alamate ngendi? Ya genti nyuwun tulung ora apa-apa, ora ana staf-stafe Pak Lurah kene sing iso nyampekke tekan kono. Nyo diaturake Mas Pak Lurah. Ya. Oh nggih, Pak Lurah katuran Arya Pak Haryono. Katuran mriki. Ayo kowe sing ngrono kok goblok. Lah. Kula mriko. Heeh. Adoh lho, Pak. Piye? Ayo ngepit. Kasih Mas Gun nggih. Heeh, kasih ke Mas ben diaturke Pak Lurah. Ya. Pak sapa? Pak Untara Klampok. Ya. Ki duwe sakit difabel utawa cacat. Ya. Panjenengane WA karo awake dhewe nek ana kelonggaran rezeki ngibab ngringanaken beban hidup. Oh iya, ora apa-apa, Mak. Heeh. Nggih. Engko diaturake Mas Gun, diaturke Pak Lurah, Pak Aryan, Pak Haryono, ya men diaturake karo Mas Pak Untara Klampok RT 15 Strip 2 Giri Purwo Purwosari. Ngono ya. Mau ya tak suwun rawuh mrene ning ora ana, ora iso wong merga panjenengane nuwun sewu tindak kowe ora iso. Dadi ya aku wis dikirimi videone no. Ya ya ora. Tasih Timur napa sampun sepuh? Oh sepuh jenenge kowe Pak kok. Oh mbok menawa. Kowe iki sirahe gedhe kok goblok. Lah aku ora gatekke Pake lho. Ya, iki Pak Pak sapa Pak Untara. Oh. Ya, Pak Untara. Heeh. Dikompliti sisan. Ayo Prastiwi karo sapa Tatin. Ya iki ana pamundutan Liwung. Kula melih. Heeh. Oh nggih. Ayo Tik Pras. Ya. Waduh. Jemblong, Pak. Jemblong apa kowe iki sinden kok mutahke suguhan barang. Tak pidak mak guok ngono lho. Ah kuwi dadi tandha nek bebanmu iki longono. Iya. Kuwi nek le jemblong pas lehmu tenguk rak cilaka to. Iya. Ngerti-ngerti mak grubyak ngono terus sinden kok kari ndas tok dingil-dingil. Ayo Bu. Iki ya mundhak ayu aduh. Lek lendange nganti kangsrah lemah. Iya. Slendange kon ngenten iki lho Bu, kon ndelehke kene. Sesuk ki ya dipaske to, Pras. Sesuk nek lendange kedawan ki dibagi loro. Dalange apa-apa cacat dasare. Apa-apa dilehke, apa-apa dilehke. Ora dilok. Ayune kok ngene kok. Wah. Aduh. Ayo sapa to sing ora ngerti ayune Prastiwi? Sing jeneng Sri Gunung ki ya ngono kuwi. Apa? Apa Sri Gunung? Disawang saka kadowan ki etok ayu, dicedhaki marai mulek-mulek. Iya. Ya ora ya Bu ya, cantik le dandani 2 jam lho. Sapa? Nuwun yo Ndes. Kurang ajar ta. Iya. Ya wis ora apa-apa. Le dandan pirang jam, Tin? 2 jam. Sing ngomong sapa? Lho lah, wong wedok iki angel lho Pak dadi wong wedok dandan. Ah nek Prastiwi percaya aku dandan 2 jam mbok ngangger dipupuri gogrok. Pupuri neh gogrok. Dialisi ndledek ayo. Wis angel kulite iki wis ngriput wis. Dadi wong wedok wis nggone ndi-ndi nggawa bel. Lah apa? Ting klinting. Heeh. Ya ora apa. Ora dereng kok Bu Prastuti cantik kok. Alah kok karo melet kowe? Karo melet yo. Ora ya Bu, ora. Ah, wae ayo. Aja. Asli karo melet. Kowe ngenyek wah. Ngenyek kowe ora. Dadi cil wong cilaka aku nek. Ah iya kok. So aku ora ora nang. Oke, ayo melet meneh kae lho. Sapa lho aku ora. Ngalem kok karo melet ki ngece. Melet piye? Turunan kadal apa piye kok. Iya. Yo. Liwung monggo diaturake yo, ayo yo. melu edan kowe. Lah aku dhewe. Piye le edan piye? Ayo gelah wong sing bapakmu tak obah-obahke sing gedhe. Sing tuwa wewe wani jungklik-jungklik kok sing enom kok eman-eman. Lah aku nek jungklik-jungklik maut-maut e. Apane? Hah? Aku wani jungklik lho. Lho. Wani ta? Isih singset ta aku. Ha ta? Dul. Singset ora aku. Aku gak komentar aku. Suwe-suwe ra kajen karo kowe kowe. Dadul-dadul di sing des. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Ha iya, ya kudune Tatin ki melu obah dadine Prastiwi ki ora obah ijen. Lah aku wis obah lho. Kuwi yo. Domongi kuwi, domongi. Obah nek dong turu. Nek panggung ra obah. Heeh, meneng wae ora. Iya, ya obah. Ya. Aku diwarahi to, Bu. Ya, ya tak warahi no. Alah cah kok ayune kaya ngono. Persis karo aku Kakang Adi. Heeh. Ya, persis, heeh. Ayu ndi? Ora nek kowe jajal karo Prastiwi kaya Tatin kaya ngempit kendil. Kok kendil lho? Karena ya karo aku. Ya, mangga. Sabda pandita. Oh, disawer kok. Sawer, Bu. Oleh-olehan. Nuwun ya, Pak. Besok meneh. Seneng aku nek ana wong seneng nyawer. Ah iya. Aning le nganggo lendang ki ora sing apik. Lendang ki cukup dikapit kok dadak dienggo nang ngene-ngene iki barang ki ngopo. Pamrih lho, manis-manis kene tak sabet sisan. Piye iki? Apa ora oleh. Kita iki anu kok ungkapan kemarahan Prastiwi iki dilepaske nggon pas pentas. Iya. Ya ora apa-apa. Wanine nek ning kene. Iya. Ditenono sesuk nang ngebis tak sia-sia tenan kowe. Arep tok kepake. Ha wis pokoke manut aku kok ya. Sesuk anggere ana sinden omong karo aku muni mandek sik pipis, ora ana mandek-mandekan aku arep. Tak uyuhke ngarepmu. Betul, Bu. Betul. Betul-betul cengelmu kuwi kok. Lah iyalah. Lah kepoyo kok ora diandeke ya diyuhke ngono wae. Aku ora ngajar kok karo aku kok ngopo. Sajake mah seneng nek duyuhi kok kuwi. Iya. Sesuk ana dalang klebus. Aku sangu kembang api ayo apa. Lah ngopo? Ah, tak sumeti kembang api. Dor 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 dor. Aneh pertik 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 pertik. Oh alah. Prastiwi, Prastiwi. Jan wong kok kaya ngono. So nek mati sing mlebu swarga ming gelungane tok. Yo mangga. Sabda Bambang meneh? Ora. Ora wis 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 ndameng dinyek. Kuwi mau didum wong loro amplope mau. Sing dienggo tak keke. Ora tok pek wae. Wis tak keke kok tampek-tampek. Ngene kok apian dengare lah, bocah kok baguse kok ngene iki. Mrene. Wis ben nengke wae ora apa-apa iya. Tenan. Ah wis wong sinden anggere wani ro dalang wis ditenono. Iya. Ditenono apa nek kowe ya ora mandi wong umure tuwa dheke ro kowe. Tur dasare kae ya cikal bakal sindenku kok no. Wo. Yen aku ajar mayang ngalor ngidul opahe lagi 800 karo tengah yuta. Iya. Prastiwi iki wis melu. Lara apa mbiyen? Oh iya to. Heeh. Nganti tak ngaos seragam randi kebayak tak nei lungsurane makku. Iya. Monggo makku lemune ra jamak-jamak dadi malah kaya memedi sawah kae were-were. Kuwi ya trima, iya ora apa-apa ya mang. Mulane saiki ya piye-piyekno nek apa netizen utawa streaming iki kadang kala sok anu kok kan. Ha niku Mbak Yu kula dadi wis ben nek sauni-unine nek kira-kira atine lagi ora seneng ki terus ngunekke sak penake dhewe. Iya. Ngono ya Mak. Iya, sesuk nek pas turu tak erute karo kursi no. Iya. Sumber-sumbere sinden saka Gunung Kidul. Ngono ya Mak. Iya. Biasane Ika ngene iki nek nyinden mangsa-mangsa ngene iki sangune bangsa uler. Oh iya. Oh iya. Nganti sinden-sinden liyane iki do kecanduan anggere muni wayangan iki mesti do pesen nang nggon grup kae. Mbak Ika engko nggawa ungkrung ya. Wah. Ayo sinden. Heeh. Tur ya do dokoh no. Oh iya. Ndekno muni gila. Biyen dek urung ngerti ya kaya gila-gila kae bareng ngerti rasane. Wah ya. Urung tau ngerti rasane uler. Ha iya. Ngerti ya tanduk. Ngono ya, Mak. Heeh. Ngono ya. Iya. Matur sembah nuwun, Mbak Ika iki mau ngaturake pepeling. Ya. Ki kersane Pak Joko awak dhewe kon ngajak sinden saka Blesteran iki lho, Nak. Iya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Iya. Ayo sa jumeneng kowe. Iya. Mbak Elisa monggo. Lho, piye? Piyai Giri Tirta nganti wis prisa kabeh karo ora sik, kowe bareng nganggo lendang kok malik. Gimana iki aku wis tak demes-demeske lho, Pak. Wis wangun doro. Wangun nggih. Wangun ning apa jenenge iki? Suarane tetep kaya kirik digebuki ngono kok. Kok kirik ya iki wis. Sing penting tak azu. Ya. Heeh, nek kowe iki ora azu sak kirike barang. Ora azu. Azu, ayu. Iya, wah. Ayo kowe nganggo lendang ngene iki lho. Ha kuwi bener. Kuwi pancen pas kuwi tangane sing ngene to, demes ya. Iki fungsional lho nek nganggo lendang ngene iki ya engko nek kringeten ya engko keringet engko ngelap keringet, ngelap umbel kelek ya. Wangun tenan kok nek lagi kaput ya dionter-onter ngene iki. Iya. Kuwi jane sapa sing ngakal-akalan nganggo lendang iki sapa? Ibu Azu. Heh? Ibu Azu. Ibu Ayu kok Azu. Ya ora apa-apa, ya. Ya ben apik ya ana undak-undakane. Nek ro Pak Seno ki apa-apa dicacat, ana apike dicacat, elek ya dicacat. Wis sinden wis berusaha lho iki ya modal padake tuku dhewe iki. Lah kok ora omong aku. Ha nek omong aku ora ana meneh nglendang arep kon guruki lendang tak guruki kowe. Iya. Aja kuwatir sesuk kira-kira anu apa jenenge kebayake cacahe pira. Engko dijeret iki kebayake seragame sinden iki cacahe 15, Pak. Engko tak tukoke lendang siji dipaske. Lho, lendang paske aja kuwatir. Tenane. Wah, wis to. Tenan lho. Tenan lho. Tenan aku ora gelut karo Mbak Tatin. Apa? Engko gelut karo Mbak Tatin. Lho, Tatin ora lendang, Tatine nek lendang ora wangun, korden. Dadi nggon kene iki dikon nyokot wesi. Cangkeme kon nyokot wesi terus nang kon. Reketek dibuka. Padahal cantik ya iki sinden sejati ya Mbak Tatin wangun tenan demes kok kok gorden padake ya. Engko diseneni, Mbak. Iya, iki mengeti utawa tasakuran sapa? Tasukuran Pak Haryono. Pak Haryono SH. SH terpilih sebagai kepala desa Giritirto. Kepala-kepala piye? Ya. Lah kepala tengah babak bundas. Kepala. Kepala. Nggih, mustakanipun desa menika nggih kula ngaturaken sugeng apa ambal warsa. Dudu dek. Derek mangayu bagyo. Derek mangayu bagyo. Pak Haryono, mugi-mugi amanah nggih Pak. Amin. Mengke saged mempersatukan kulawarga sedaya. Nggih, mengke ngurip-urip kesenian wonten mriki. Mugi-mugi sedaya rezekinipun nggih saged lancar, bersatu, rukun, sayuk-sayuk, eman-eman. Pun tinggi mawon mboten sak rasa do repot wong kula niku ngrasake suarane we mumet ndasku. Iya, sayuk. Donga sinden ki mandi yo jarene. Sapa sing ngomong? Donga sinden jarene mandi. Donga sinden ki nek bahasane apik wong bahasamu ting pleketot ngono kok. Kan tulus dari hati, lubuk hati yang paling dalam. Heeh, lah apik tenan. Ya, ki sing sing maringi hiburan Pak Joko. Oke, Pak Joko. Sik pundi to? Nah, goleki dhewe kok. Pak Joko. Jokondo-kondo. Pak Joko kula wonten mriki, ajeng nyanyi kalih kula mboten. Alah, 25.000 mawon. 25.000. Iya, kok leme ngecer banget 25.000. Iya. Pak Joko kok nyawer kok 25.000 Pak Joko. Iya, piyayi pemborong kuwi. Iya. Pemborong napa? Ya werna-werna kok apa-apa. Kowe arep di semen apa piye? Oh ya aja di semen kapian aku ne. Heeh, mbok menawa sesuk ana monumen sinden kuwi kowe sesuk nek rasah dipendem terus dicor. Oh dicicil ket saiki ya. Nembang apa sa? Wau wonten pamundutan wau sik wonten pantun-pantun wae nyuwun napa? Oh iya iki apa? Salam sobat ngebiar saking kagem Mbak Elisa. Iya. Salam kembali. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Wah, sajake karo kowe wis nganti kedanan iki saiki. Lah kok kedanan? Sari manis gula aren. Senyum, senyum kamu manis lebih manis dari yang kemarin. Aduh. Terus beli itik di pasar Gombong. Aduh. Kamu cantik enggak sombong. Wow, makasih. Aduh. Wahyu Mahkutarama. Apa? Dengar pantun kamu, aku terkesima. Alap-alap Surtikanti. Oh, apa meneh kowe? Aku jadi jatuh hati. Apik tenan. Bagong dadi ratu. Hah? Apa? Lakon wayang. Piye Pak Seno ki? Ora iso kowe. Angel e pantun iya. Ayo dibawani. Iya. Nyingkar nyingkur. Oh, suarane nek gelem nembang ora teng pletot ana. Iya. Matur. Cah iki ngopo kok iya? Lambene nek omong kok isih kaku, nek nembang kok iso lurus. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Nderek Mangayu Bagyo terpilihnya Pak Haryono terpilih jadi Kades Giritirto Purwosari. Nyuwun lagu Liwung Mbak Prastiwi dan Mbak Tatin. Oh iya. Saking kula Aibda Totok Samsat Gunung Kidul. Wah, lha iki katur dumateng sedaya pamirsa TNI Polri yang kompak. Ya, matur sembah nuwun. Ana ditin. Ya, aja dowah-owah engko ndak sing arep nembang liwung kuwi gali-galining sinden. Sing nguasai Ngayogyakarta wilayah kidul. Iya. Ya. Lingsem yen kemutan neno-neno lelampahan kang puri. Tresno tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya, mangga. Yen liwat, ayo engko lek joget lendange digunake. Carane piye? Ngene. Ya, engko dijajal. Kudune ya nonton mau nonton jogetan gambyong ki piye. Ah. Kok tak ajar karo Pak Tiwi. Heeh. Pak Tiwi lo pinter ngene-ngene. Iya, ya kowe belajar joget barang karo tak jajale. Lho kaya rumangsaku kok kaya ngejak sinden kentir ta aku main. Ya ora apa-apa. Urung diwiwiti gamelane kok wis jendil-jendil. Ya, mangga. Ya. Yen lewat aku kelingan. Kumat, kumat. Malih napa mboten, napa sampun duwuk. Wis kumat no. Iya. Mau dinggoni lendang sore rot medun panggung mau apik suarane bar saya. Iya, karang ya wis ora iso nyimpen watake kok ya. Watake keras ki ya wis keras ngono kuwi. Ning apik kowe le joget wis gelem nganggo lendang tok kipat-kipatke wis apik. Apik to, Pak? Apik. Cah berbakat patake aku ki ne. Berbakat dadi apa wis aku tak takon. Berbakat dadi apa ya? Waranggana. Ah, kene mung waranggana, alah dene sekolah dhuwur-dhuwur S2 ming nyinden. Oh, nyinden iki waranggana ki kuwi high class ya pemikirane aja paen-paen. Maksude piye maksude? Pemikirane dhuwur, ledek, sinden kuwi iki ora sebaene wong. Ledek kok ledes. Ledek, ledek. Ledek, sinden, waranggana. Kuwi artine wong sing iso menganggit kuwi lho pantun-pantun kuwi. Tembang syair. Tembang syair. Iya. Gandeng aku ra iso ya berarti aku le petuk. Lah kok kowe ora kepengin kerja ning kantor? Kan kowe S2, S2 psikologi kuwi coba daftarke nang Pak Joko kowe ditampa. Cenane Pak Joko. Pak kula ngelamar sakniki ditampa mboten. Ning nglamar Tresno. Lho. Oh, caedian. Mboten. Iya. Nggih, mboten niki saking tresnane Pak Seno. Tresno kula kalih budaya Jawa iki ne. Nggih, tresnane karo budaya Jawa nganti S2-ne minggu titel nyinden wis ora apa-apa. Iya. Ning arang-arang sinden S2 iki arang-arang. Iya, ya kowe kudu bangga. Arep psikologi kuwi jane ya njur psikologimu arep tok nggo ngopo ngono lho. Lho, nggih mengke nggih sekolah melih kan sampun mengke nek wonten sinden S3, wah dalange sing napa ora gleleng. Sindene S3 padake ngono. Kowe arep ngunekke aku to? Kowe arep ngunekke aku sindene doktor, dalange lulusan SMKI meng arep ngono to? Sing bayari sapa? Sing bayari S3 ya lulusan SMKI ning iso bayari ning bos kan yo gleleng. Ha iya. Ngono lho, tetep dadi ndasku. Ngono. Ndasmu piye? Bangga ya kepala. Dadi ndas dadi pengarepku. Ndase SMKI buntute brutune doktor. Kan gleleng. Iya. Ya wis matur nuwun. Matur sembah nuwun nggih sedaya mawon. Ya. Matur suwun, wah jan sedaya pawon matur sembah nuwun. Ya. Ya karang bocah. Lah iya mbiyen ya saiki wis ngleling no. Iya, saiki anggere muni praisdela no perawatan. Waduh. Luluran ning salon. Wah, mbiyen dek urung dadi sindenku rambute brindil. Heeh. Awake irenge ra jamak-jamak gek kuru kae. Cah iki lanang apa wedok to? Iya. Kula wedok, Pak. Wo, ketemu kowe apa skripsi kan nulis tentang aku dek. Iya. Jam 09.00 bengi teko omongane seru banget tanggahku do metu kae aku nganti ra kepenak. Ya saiki iki ning perumahan ora ning alas aku ya. Aku lho ning alas pripun Pak Seno? Napa tanggaku enten napa Pak? Padu napa mboten? Darane aku padu ro bojoku. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Kritenan nang pasir.